Nuwun. Amir pasang kaliman tabik sinabeto ing ira tinebihna siku dendane Bathara. Sinuwun. Kula ingkang sowan. Apa bener kalamunta sira ingkang aran Senggana Yanoman kasinggihan dawuh paduka Kanjeng Sinuwun kula pun senggana nggih pun Anoman kaleres kula menika putra pulunanipun Kanjeng Pamanarpati Sugriwa. Iya banget keperanan rasaning Tyas ingsun panjenengan ingsun mulat saka palenggan jeneng sira Anggladi kelawan para prajurit wanara kang mangkono mau. Ternyuh rasaning Tyas ingsun. Senggana jeneng sira wis nyumurupi kalamunta garwaning ingsun Rekyan Warasinta. Cinidra dening Durat Maka Narendra ngalengka diraja Praborah Wanaraja. Dina iki panjenengan ingsun kepingin bakal nitesake sarta nak yenake apa bener yen to Yayi Sinta mapan ana praja ngalengka diraja ya mung sira Anoman ingkang bakal ingsun utus minangka dutan ingsun nak yenake Yayi Sinta marang praja ngalengka. Aduh, sinuwun. Jimat sesembahan kula sinuwun pepundhen kula ing mangke prapteng delahan. Bebasan nampi pakur Matan Agung. Ingkang abdipun Senggana Pinitaya lumawat dhumateng negari. Ngalengka diraja nitesaken lenggahipun pepundhen kula kusumaning Ayu Dewi Rekyan Warasinta. Ih, nedya kula istaken dawuh paduka Kanjeng Sinuwun. Prasetyaning manah kula nadyan talit sakit ageng dumuginipun pejah nedya kula lampahi. Iya. Yen to pancen mengkono Anoman panteti lan dadekake bombong rasaning Tyas ingsun. Dina iki ingkang minangka pratandha kalamunta jeneng sira utusan ingsun. Jeneng sira bakal ingsun utus ngaturake mustika ana ngersaning Yayi Dewi Rekyan Warasinta. Oh Anoman wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun. Waspadakna iki wujuding kendhaga kencana. Isine ora ana liya kejaba mung mustika. Iki agemaning sun wujud kalpika tekse ali-ali. Ingkang aran Kyai Setya Ludira. Inggih Sinuwun. Anoman yen to jeneng sira prapta ana ngarsaning Yayi Dewi Rekyan Warasinta. Kendhaga kencana iki aturna sarta mustika sesupe Setya Ludira iki kinen ngagem. Mekaten Sinuwun. Iya. Yen to isih prayoga lan isih pas diagem kelawan Yayi Rekyan Warasinta, pantetela Yayi Sinta isih ngayunake sarta isih nresnani marang panjenenganing sun.
Inggih. Inggih Kanjeng Sinuwun. Mula Kang Saka iku Anoman. Dene iki tampanana. Kendhaga kencana iki tumuli sira budhal marang praja Ngalengka. Aja pati-pati sira bali ana ngarsaning ingsun kalamunta jeneng sira durung pinanggya kelawan Yayi Sinta sarta durung antuk katrangan ingkang gumathok sarta kalamunta durung antuk pratandha minangka lirune mustika sesupe Setya Rudira iki aja bali Anoman. Kawula nok niki kepareng nyuwun tambahing berkah pangestu Sinuwun. Bida dinten menika. Ya Anoman lelungsian ingsun betakali. Paman nyuwun tambahing berkah pangestu paman. Ya sengkono. Muga-muga tansah pinayungan dening Gusti kang akarya jagat lebha ing karya. Kakang Narpati Sugriwa wonten timbalan iki kadhawuh dina iki aja wedi kangelan Kakang kirapna sagunging para wanara untapna lakune senggana tumeka taprawates Pancawati mekaten Sinuwun iya nyeras pantes dibebayang kare Kakang. Asritina ning pasewakan obra busananira
gandane kang sekara gadung miwah kembang menur kongat esmuarum miwah Yodan kati kusuma mangambaran waraku kusing tupaku maun kaon kati mega kang mimba Bathara sira arsa prang pupuh lan detya ngalengka aji panguripe kapibaraning lata maosati yen ana patyeng pelagan ungkulana mau sati kagyatri sang kapirangu